Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala hadininya ridho illah wa syafaati rasulillah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Waruyalanus dan diwatakan an Ibnu Mas'udin saking dawa Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu annahu tamassaduna Ibnu Mas'ud iku kalaus dawa sapa Ibnu Mas'ud iku kalaus dawa sapa kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam dari kanjeng Nabi ngaten al-mutahabuna utai pira-pira kang padha asi-asian wal mutazawiruna lan pira-pira kang padha ziarah-ziarahan oleh asi-asian ziarah-ziarahan billahi krana manut perintah Allah iku ala umudin ing atase panggon ala umudin den panggonake ing atase cagak utawa tiyang utawa mriki saka padha mawon cuman bahasane mawon beda-beda maksudnya istiak niku ala umudine ngatasé cagak minyakutaten saking inten hamro akan abang wirasil umudi ku tetep ing dalem pucuke cagak sabuna alfa hurfatin utai 70.000 panggung tadi ukang dadi padang tadi ukang madani apa sih niku hurfah ala ahli jannati ngatasi ahli swarga kama tadi kaya oleh madani apa samsu srengenge ala ahli dunya ngatasi ahli dunya niki dawuh kanjeng Nabi sing wis diriwayatake saka Ibnu Mas'ud kanjeng Nabi dawuh wong sing asi-asian ziarah-ziarahan karena Allah Subhanahu wa taala besok nang swarga kaliyan Allah taala dipun panggenaken wonten ing tiyang ingkang dawuh wonten cagak sing dawuh nggih ing cagake iku terdiri saka inten sing rupane abang lah nang pucuke cagak sing dhuwur iki ana 70.000 tempat panggung ala ahli jannah kama tadi sabuna al-bahur fatin tadi ala ahli jannah. Lah niki ahli mutahabbun niki iso dadi mencorong sampai-sampai madhangi nyanggone ahli swarga kaya nalikane sampeyan ing dunya dipadangi karo ansrengenge ngoten. Dadi paedahe gedene wong kerukunan mutahabun ziarah kaya mekaten begini niki sing dawuh kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku mboten nate goro sakecap mawon mboten nate kan. Satu kata mawon mboten nate kanjeng Nabi niku mengeluarkan kata-kata sing goro niku mboten nate. Kaya kulo mangkono dawuh sapa ahli jannati ahli swarga oleh dawuh ngaten ing kaliku padha budalana sapa sira binakan kita nangguru kali ningali sapa kita ningali ilmu tahabina maring pira-pira kang padha asi-asian itu ya oleh asi-asian bilai krana manut perintah Allah sampai ahli swarga niki padha dawuh ayo bareng-bareng mirsani nyanggone wong sing bersifat mutahabbin nalikane ning dunya oleh mutahabbin karena Allah Subhanahu wa taala. Sampai menjadi perhatiannya sekabehane ahli swarga kan.
Faida sapa mongko dalem nalikane parek sapa ahli swarga alaihim ing atase mutahabin agoat mongko dadi padang apa wujuhum ya Allah apa wujuhum wajah mutahabin kami tadi kaya oleh padang apa samsu srengenge ala ahli dunya ing atase madani ahli dunya wajahe wong sing mutahabin damai, tentrem, ayem, cara bergaul antara satu dengan yang lain dimulai dari istri, suami, keluarga, tetangga, damai, tentrem, ayem. Niki besok kaya berkatanya wajahnya mencorong kaya dene mencorongnya srengenge ngoten niku. Ya Allah kama tadi'u as-samsu ala ahli dunya alaihim iku tetep ing atase mutahabin siapun utawi nganggo pakaian khudrun kang ijo min sundusin saking sutra kandel kang alus pakaiane sutra sing kandel sing alus ngoten. Maktubun iku den tulis ala jibahim ing atase bathuke mutahabin ditulis tengerai niki haula il mutahabuna billah wal mutazawiruna neng bathuke niku enek tulisane iki nalikane jamaah iki nalikane neng dunya padha mutahabun mutazawirun krana manut perintah Allah. Mulakno karo wong kuno-kuno dirintis dienekne jamiah yasinan, jamiah tahlil, jamiah maca Quran. Niki lek ulama-ulama kuno-kuno piye supaya masyarakat iki dados mutahabun billah, mutazawirun billah. Faedahnya begini berangkat. Belum soal masalah pembacaan Quran jamiah, pembacaan tahlil, mung sifate mutahabun billah wal mutazawirun kaya mekaten. Dene ana wong sing gak seneng karo tahlil wis ben jarno ae ora usah mau bicarakan. Patrano pengetahuan bisa wonten. Faedahe wong kumpul-kumpul krana Allah Subhanahu wa taala. Niki masyaallah gedene kan mutahabun billah mutazawirun. Wa ya mustariwataken an Ali bin Husain saking dawe Ali bin Husain anahu termasukune Ali bin Husain kala ustaz sapa Ali bin Husain Husain niki putune Kanjeng Nabi sing jeneng Husain iki keturunane sing akeh nang daerah timur kan. Rek sing Hasan niki keturunane sing akeh nang daerah barat. Dadi kaya dene nggih anak turune Kanjeng Nabi sing saka Husain niki sing akeh ke timur kan, ke timur. An Ali bin Husain anahu qala Kanjeng Nabi sampai ke mengkosan ini sing paling cedek di antara 38, 37 keturunan seperti ini Sayyid Husain Anau teman satune Ali bin Husain iku kala ustaz sapa Ali ida ijtama'a ing dalem nalikane wis dadi kumpul sapa awaluna pira-pira kang padha awal kabeh wal akhiruna lan pira-pira kang padha akhir-akhir kabeh nada mengko ndang sapa munadin malaikat kang tukang ndang ora ndang-ndangeten aina jiranullah aina iku ing dalem andi jiranullah utawi tetanggane Allah wi'adihi ing dalam bumine Allah wi'adihi ing dalam bumine Allah sapa kang sing wani ngaku iki bumine sing gawe manungsa bumi sing dincak-enciki kula sampeyan sing gawe Allah Subhanahu wa taala
kok sampai sakmene nyombone lamun gaenane manusa kaya mungkin nggih mulane nek kene dipun gawaken kaya mengatakan fi ardihi bumi Allah kan manusa mung disalehne tok disalehne ning kene dilahirne saka kandungan ibu terus disalehne ning bumi milik tetap hakikine nek Allah Subhanahu wa taala mung cara aturan syariat agama Islam yaitu ana milkul iqamah milkul isti'arah milkul abidah. Lah manusia memiliki neng kene statuse mung milkul isti'arah kan. Milik sekansasi liyan. Lah ya wis sak butuhe sing milih ya wis ditinggal mulih maneh nang ngersane Allah. Aina jiranullah fi ardihi ayat dunya tegese ing dalem dunya. Watakumu mangkonuli ngadeg sapa taifatun pantan minan nasi saking manusa yuriduna kali padha ngarepaken sapa taifah al jannata ing mlebu maring swarga watakulu mangkonuli dawuh lahum maring taifah sapa malaikatu pira-pira malaikat oleh dawuh ngeten aina turiduna aina iku ing dalem endi turiduna padha ngarepaken sapa sira taifah berangkat yang swarga. Dongdongi karoan malaikat ditakoki iki arep rombongan iki arep bodho nyanyi cara bahasane kula sampeyan. Ajenge dhateng swarga. Lho, awakmu apa wis melalui hisab sampun. Aina turiduna fayakuluna mangkonuli padha matur sapa sita ipah turidu aljannata ing swarga watakulu mangkonuli dawuh sapa malaikatu pira-pira malaikat akbala ana ta wis madhep sapa sira alhisaba ing den hisab fayakulu mangkonuli padha matur sapa taifah na'am akbalu alhisab watakulu mangkonuli dawuh sapa malaikatu pira-pira malaikat man antum maniku sapa antum utahe sira kabeh omongé ditekoki karo malaikat apa wis melalui hisab berjalan menuju ke surga ya sudah malaikat sampean rombongan dari mana man antum cara bahasane kula sampeyan matur bayakuluna mangkonuli padha matur sapa taifah nahnu utawi ingsun iku jiranullahi tanggane Allah kula niki tetangga Allah malaikat. Watakulu maqanuli matdawuh sapa malaikat taungan taifah wama utawi apa siji wamalan iku apa jirankum utawi tetanggan sira. Wayakulu maqanuli padha matur sapa taifah kuna ana sapa kita ana kumutahabina padha sia-sian sapa kita billahi krana manut perintah Allah. Nggih, ditekoki lho. Ngakune tetanggane Allah. Lho kok iso awakmu dadi tetanggane Allah Taala iki perbuatanmu apa? Terus matur kuna mutahabina. Wonten alhamdulillah kula bergaul kali siapapun niki ada rasa senang keranten atas perintah Allah Subhanahu wa taala. Mutahabina billah. Mulane para kekasih-kekasih Allah taala lek enek wong nglakoni elek, nglakoni perkara sing dilarang dening Allah. Atine kekasih Allah taala lek nyawang iku mung welas kan. Terus akeh nggih sesuwun maring Allah. Ya Allah, mugi-mugi hambane panjenengan sama tedahaken margi ingkang leres. Yes, artine karyae Kanjeng Nabi nalikane karo wong Quraisy dibuangke watu, gigi Kanjeng Nabi, untune Kanjeng Nabi sampai ana sing cuwil loro kan. Tapi Kanjeng Nabi nggih ngaten iki Allahumma idi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah Gusti, kaum Quraisy
perkara sing hak panjenengan tedahaken Gusti menggerek sampun mengerti tentang perkara sing hak boten mungkin akan berbuat begini orang perlu melakoni elek terus benci boten bahkan Kanjeng Nabi sifatipun sebagai uswatul hasanah kita sifatipun kaya mengati lainnya wong lakoni elek Kanjeng Nabi malah dipun dungaken padahal itu nglakoni elek sing berkaitan karo fisike Kanjeng Nabi. Kok kira-kira sampeyan nalika ning donya niki upamane mbok buandeng waktu karo Pak Presiden Jokowi, kira-kira sampeyan mbok mati urip. Mbok mati urip. Karo sing jaga-jaga nggawa bedil ya. Iya, nyekelnya karo dituthuk perak-perak. Tapi zamannya Kanjeng Nabi Masya Allah Kanjeng Nabi karo dawuh karo sahabat janoi kalau ta'ala muga-muga diparingi hidayah kona mutahabina billah kesabarane kaya mekaten patakulu mangkonui dawuh sopal malaikat pira-pira malaikat udah ulu padha mlebu sapa sira taifah mutahabin al jannata ing swarga panikma mongko iku sak bagus-baguse apa ajrul amilina ganjarane pira-pira kang padha nglakoni kebagusan mutahabin rupane wabil khabari lan iku tetep ing dalem hadise Kanjeng Nabi ila kana ing dalem nalika wis tinemu apa yaumul kiamat dina kiamat ya'muru mangka perintah sapa Allah Ta'ala Gusti Allah Ta'ala ayah kula inggih den hadiraken baina yadaihi ing dalem antarane ngersane Allah sapa sing den hadiraken rajulani wong lanang loro mukminane kang mukmin karone akad dumakan utai salah siji rajulani mukminani iku asin wong kang duraka wal akharu taikane kumuti wong kang taat maring Gusti Allah. Waqat mata lan temen-temen mati sapa rajulani alal imani tetep ing atase iman iki kekancan. Sing sitok weling lah sing sitok niki masalah kenceng oleh bukti maring Allah Subhanahu wa taala. Mati karo taala tetep diparingi iman. Besok niki kan neng swarga kabeh krana goro-goro ada perhitungan kebersamaan antara satu dengan yang lain. Kaya mengatakan niki riwayatipun kelanjutanipun iki. Waya muru mangka perintah sapa ridwan ayat haba ing ento budalan sapa birrajuli wong lanang ala dirupane rajul. Karena kan ana sapa rajul ana kumuti angkana bukti budalan ila ngabukti maring Gusti Allah budalan ila jannati maring swarga wa ikrimawan mulyaken sapa malaikat ing rajul wa kulo mangkon ridau sapa Gusti Allah ana kuntu anhu radian ana utawi ingsun kuntu ana sapa ingsun anu saking rajul iku radian kang ridho. Wes kanca loro sing sitok kelakuane apik niki besok kalian Allah Ta'ala ditekekne nang swarga kalian Allah Ta'ala dijauhi. Aku karo musrido tenan semanggono nang swarga. Tapi waya amuran perintah sapa Gusti Allah azabania kae malaikat zabania. Ayat aku ingin sapa do budalan sapa zabania bila di kelawan rajul karena kang ana sapa aladi ana iku asian kang duraka ilanari maring geni neraka. Lan iki sing sitoke Allah Taala perintah nyang malaikat Zabaniyah wong lanang loro iki sing sitoke gawanen nyang neraka Zabaniyah ngaten. Lajeng kali malaikat Zabaniyah kalian Allah Taala maka Zabaniyah iki digawe siksa sing nemen. Siksa jadi sak kanca sing sitok digiring nang swarga, sing sitok digiring nang neraka. Payu adibunahu ing tengah-tengah dalan kaya mekaten enggak.
ay adikunahu adaban sadidan ay adikunawan padha nyiksa sapa malaikat Zabaniha ing rajul kana asian adaban kelawan siksaan sadidan kang banget waya kulo mangkoni dawuh sapa Gusti Allah innahu tamasatune asi kana ana sapa asi ana iku sarika khamri tukang ngombe bangsa dem-deman niki kan anake kanca loro sing sitok dilebone swarga sing sitok dilebone neraka sing dilebone neraka kaliyan Allah Taala dipun dawuhi malaikat iki ngono nalikane nang dunya senengane minum-minuman bangsa endemi mulane canom sing ngati-ngati beridari permasalahan nggih perkara sing endemi nggo tablet atau cairan indah merusak dalam segala galane kan merusak utamane sing eman-eman rusak iman rusak akal kan masa Allah jenenge akal iki gak rukune kan wis akal dadi pedhot sarape jiwa sing pedhot niki ndadosaken plonga ngoten nyandi golek tukon akal nyandi ora enak kana sarika khamr ngoten sing seneng ngombe bangsa mendemi malah tinggi kebanggaan wis nglakoni maksiat bangga pisan iku benci kalian Allah Ta'ala yang betul ngapura dengan dipun kiring kalian malaikat Zabaniah dateng neraka Paya zaku mengkon nuli budalan sopal muti wong lanang kang ngabukti maring Gusti Allah dohikan kali kang guyu-guyu masruron kali kang bunga-bunga budal nahwal janatin arah-arai dalane swarga ditentukan kowe dikiring nang swarga di antar yang swarga seneng gak rajul yang nasibe mutian guyu-guyu seneng ana ing menuju ke jalan surga basa wis dekat iki kelingan karo kancane Waida karuba mengkoen dalem nalikane separek pinajan nanti saking swarga yasma'u krungu sapa si mutik nidaahu ing undang-undang maring mutik miwaro saking gurine si mutik yaqulu kalian ngucapake sapa alladzi billahi ya sahibi wa ya habibi irhamani wasfa'li wis arep jerit sarane kancane sing nasibe dilebone arepe dilebone nang neraka iku mawi kancaku ya sahibi wa ya habibi kekasihku kowe kok gak welas karo aku tulungono wong sing mutik kanca sing nasibe arep dilebone swarga kekarepane arep nulungi tapi dos pundi malih mboten puasa mboten iso akhirnya Allah SWT begitu mengetahui wonten ketiyakine mutik niku wonten krentek kepengin nulungi tapi kahanane gak iso akhirnya kalian Allah Ta'ala wong cah loro sing sitok maksiat iki malih di ngapura kalian Allah Ta'ala krana welase kanca sing bagus kelakuane kedua-duanya malah dilebati nang swargane Allah kalian Allah Ta'ala ini padahal proses ada ketentuan di surga dan di neraka cuma di dalam perjalanan sih kaya mengatakan ini kan gede ini paedai kekancan terus kula sampeyan dipun dawaken tekan kekancan itu nyanggone wong sing kelakuane apik ben iso ketularan utawa besok ning akhirat ki kaya mekaten saling begitu tolong menolong boten golek kanca sing kelakuane apik aja golek kanca malah
gelandang yang perkara sing elek niku mungkin dadosaken masalah besar kan. Wala yudkhulu al-jannah wa idza sami'a mongko dalem nalikane krungu sapa mukti wong kang ngabukti rajul kang ngabukti zalikane dawe ing mengkono-mengkono undang-undang niku ya ngene undang-undange yasma'u ta'awuni waro'ihi yaqulu bilai demi Gusti Allah ya sahibihi kanca ingsun wa ya habibi lan kekasih ingsun irhamani kula aturi welas sapa panjenengan ing ingsun waspalan kula aturi nulungi sapa panjenengan piyak ing dalem awak ingsun faida sami amang kae dalem nalikane krungu sapa muti wong kang ngabukti maring Gusti Allah zalikane kae mengkono-kono undang-undang bilaya sahibi wa ya habibi irhamani waspahi yakiku mongko mandhep yakiku mongko mandhep sapa mutik di maudhihi ing dalam panggonane mutik waya berkilan ora gelem mlebu sapa mutik aljannah ing swarga gak tega karo kancane dibengoki kancane wis matur nyanggone malaikat ridwan pun kula tak boten sias mlebu swarga kancane kula bengok-bengok kancane kula bengok-bengok kula welas kali kancane kula sing bengok-bengok lajeng malaikat ridwan matur nyangsane Allah terus Gusti niki sampun panjenengan tentukan dilebakaken swarga ternyata mboten purun krana kelingan kancane sing bengok-bengok akhire sing bengok-bengok niki kalian ora di ngapura kan kalian ora ya wis lek gak tega krana welas karo kancane mestine aku sing welas nyanggone hambaku izin ora ridwan mutek iki kan jiko kancane ben bareng-bareng nang swarga karo kancane lho paedahe kekancan sing krana Allah mutahabun mutazawirun sampai ning akhirat tetap berhubungan sing kaya mekaten tetap berhubungan apa ya kulau ridwan udhul mlebu sapa sira aljannah ing swarga waskur lan syukur sapa sira Allah taala Gusti Allah taala alama najauta ing atase wae slamet sapa sira minanari saking geni neraka karo malaikat ridwan dalam perjalanan wis didhawuhi kowe matur suwuna nyangsane taala sama diparingi slamet ora sampai mlebu neraka lha kok matur ngeten kaya kulo mongkon matur sapa mutik ada puluh orang melebu sopensun aljana teng swarga idhak budal sapa sira bi kelawan gawa ingsun ilang maring den jegulaken neraka wis aku gak tega nang swarga kancaku bengok-bengok kaya mekaten aku tak ngancani kancaku nang neraka aku gak tega lajeng dawuh ya malaikat tujuan kae Pak ada bumi kailana terus aku piye wong aku karo dadi perintah awakmu kan mlebone swarga qad amarani Allah an adahul jannah wa bimuka terus akhirnya rajul ngene aku gak kepengin moladeni aku sementara iki gak pengen mlebu swarga mergo kelingan kancaku sing bengok-bengok nelongso aku nelongso ya Allah Allah Ta'ala didhawuhi kalian malaikat ridwan kaya mekaten lajeng Allah Ta'ala dawuh ana a'lamu bima fi sirri abadi walakin salbu anta ta'lamu ma fi dhamiri aku luwih mengetahui yang apa sing tersimpan dalam hatine hambaku takonono ya anta ta'lamu ma fi dhamiri akhirnya kalian Allah Ta'ala dipun dawuhi li anna asi ala gida fa'ilana karena ya'rifuni bidunya wong sing arepe mlebu neraka kok kenal karo aku biyen ning
swarga neng dunya kenal apik karo aku kekancanan. Aku gak tega. Akhirnya kalian Allah diperintah, yo wis jakne. Jak mlebu swarga tak ngapurane. Ini kedua-duanya malih kalian Allah dipun sarapun ing swarga atas berkah rahmati Allah kan. Berkah sifat welase Allah Subhanahu wa taala. Al-bayakul ar-rajul anala uridu khidmataka wala al-jannah wa yunati mengkondang-dang sapa munadin malaikat bukan undang-undang aya ridwan di malaikat ridwan anak utawi ingsun iku alamu dakan udane sapa ingsun iman kawan sakabehane barang bisiri abdi ing dalem jero atine kawula ingsun walakin salhu kapine takono sapa sira hu ing abdi anta ya sira malaikat ridwan tak lamuruh sapa sira ma ing apa pidomirihi ing dalem jero atine abdin tekono malaikat ridwan dan jero ning atine iki nek tersimpan apa sampai moh mlebune nang swarga. Lajeng takoki kali malaikat ridwan. Waya kulo mangkon li dawuh sapa malaikat ridwan lahu maring abdun. Arep waya kulo mangkon li dawuh lahu maring malaikat ridwan. Waya kulo mangkon li dawuh lahu maring abdun sapa ridwan malaikat ridwan. Oleh dawuh malaikat ridwan ngeten malah tadkhulu al-jannah. Lima krana apa la tadkhulu ra gelem mlebu sapa sira al-jannah kan swarga. Wana dolan ridho sapa sira binari ana ing geni neraka. Waya kulo mangkon limatur sapa abdun li ana Asia krana terus wong kang duraka ala dirupane asi. Zabakan budalan sapa asi lan nari maring geni neraka karena ana sapa asi ku ya'rifuni kenal sapa asi ing ingsun wit dunya dalam dunya. Wana damang kon undang-undang sapa asi wa tadarolan gawe alasan sapa asi ilaya maring ingsun wa talabalan nyupre sapa asi mini saking ingsun asyafaata ing den tulungi wana kale utawi ingsun kula adirola kuasa sapa ingsun an akhir ing ngetokake sapa ingsun ing asi minanari saking geni neraka. Wadah walulan ora kuasa mlebaken sapa ingsun ing asi al-jannah ing swarga. Aku ki magur keronto-ronto malaikat ridwan. Iku mbiyen iki kancaku nalika ning donya iki kancaku. Dhek bengok-bengok karo aku njaluk tulung. Atiku gak sampai hati arep mlebu swarga dhewe. Terus kancaku raket biyen arep dileboni nang neraka. Wis aku tak matur nyarsane Allah malaikat ridwan matur nyarsane malaikat ridwan suka bingung piye wong aku diperintah kalian Allah Ta'ala kon awakmu kon mlebu swarga tiba-tiba sampeyan ngeboni kancamu sing kaya mekaten kalian Allah Ta'ala diijabahi kan padahal kaya mekaten Walam ya perkara dadi tetap likat diri ingsun ila an adhaba angin ngetok budalan sapa ingsun ila nari maring geni neraka Pak kuno mangkono sapa ingsun mahusatane asi bila adzabi ing dalem den siksa wis to aku tak pokoke bareng karo kancaku bareng-bareng disiksa wis gak apa-apa mature nang malaikat ridwan bingung Wainati mongkon undang-undang sapa munadin min kibali rahmani saking arah-arahe Gusti Allah kang anggene sifat welas asih ing dalam dunya lan akhirat oleh dawuh Allah ngeten ya abdi anta biduk pika lam tado ayyadhaba dzalik ilana ya Allah hambaku dawe Allah Ta'ala hambaku sampeyan ki wong sing atine apes tapi punya sifat gak rido lek koncone mlebu neraka. Gak rido lek koncone mlebu neraka. Lah aku mestine luwih gak rido iki hambaku. Iki hambaku. Allah Ta'ala jenenge dipun ngapunten kaliyan Allah Ta'ala. Dipun ngapunten
atas perjuangan konco kang nek ngersane Allah Ta'ala masih diperhatikan sing kaya mekaten. Ya Allah, ya betihe kalau ensun antal tali sira kubiduk pika kelawan apa sira lam tadolari dosapa sira ayah dapat ingin ke budalan ayah dapat ingin ke budalan dalik ing mengkono swarga dalik ayah dapat ingin ke budalan sepasi dalik ing mengkono niki biduk pika ilan nari maring kemin roko lianahu krana temen setune asi kula akan ningali sapa asi ing sira pitunya dalam dunya royatan kan ningali kolilatan kang gede wa kana ana sapa asi ku ya buka kenal sapa asi kae sira amute baso bakalan kekancanan sapa si asi kae sira mute ayaman ing dalam pira-pira dina kolilatan kang sederot kancane dunya iki kan sederot ya. Pakai pampai ku kaya apa anggi dosa pensun anak ya ingsun Allah bitukuli abdi kelan lebune kawula ingsun anak ing kening neraka wakat kanan temen-temus ana sapa si asi ku ya ikuni iman sapa si asi ing ingsun dijami umrihi indah sekabehane umure asi wata kodani lan ngarasopasi ingsun ilahan ing dadi pangeran sabina sanatan ing dalem mangsa 70 taun wadhab mongko budalana sapa sira ila jannati maring swarga pakot apautu mongko temen-temen snapura sapa ingsun anggo saking asi walhatulan awes sapa ingsun ing asi laka maring sira mutik nggih astu ida kunta fi qaumin fasohib khiyarahu wala tashabil arda faturda ma'arodi nek alalane lho nek nandoman ida kunta fi qaumin fasohib khiyarahu wala tashabil arda faturda ma'arodi nggih. Mergo kelakuan manusia niki nulari nyang kancane. Kelakuan. Sing iso nular nyang kanca niku kelakuan kan. Lek penyakit gak nular penyakit. Boten nular. Dasare penyakit gak nular yaiku riwayate Nabi Ayub. Nabi Ayub loro suarane masyarakat penyakit Nabi Ayub nular gak karuan sampai ditundung-tundung dari satu tempat ke tempat yang lain, satu tempat ke tempat yang lain. Tapi nyatane diramut bojone sing jenenge Siti Rohmah, ya sing jenenge Rohmah, mboten ketularan sampai hampir 20 tahun. Barkur abadana Ayub idana daurobu ani masanya syaitan binus ada. Boten ketularan. Nabi Ayub niku asale bojone kan telu kan. Basa Nabi Ayub wis lara-lara nemen niki sing loro mbok enom karo sing rada enom niki njaluk dipegang. Ternyata sing bertahan pada gowek. Masalah gowek setiane gak karuan. Sampai loro sing gak karuan tetep sing ngancani niki gowek. Mulane sampeyan nek duwe bojo kok loro telu aja sampe nglalekne gowek. Kadang-kadang entuk anyar gowek malah dilalekne. Lah niki waduh. Wis nomor 1 tetap di nomor 1 kan. Nggih. Nomor 1 tetap di nomor 1 kan. Ini sampeyan duwe sing nomor 2, nomor 3 ya tetap dekene ning nomor 2, nomor 3. Cara carane bahasane kula sampeyan sebelum terjadi sampeyan sing anyar kudu mau wae omongan ngeten. Kowe tekuannya berkasa gawe geger karo sing dhisik. Kawari kan. Tekuannya berkasa gawe geger karo sing
nyadari sing teko keri iki kudu nyadari. Ora sakai pikir kalau sing dhisik ngoten. Lah sing dhisik ora dipikiri kalau sing anyar nang gak masalah. Tapi lek sing anyar ngekeri lan iki dadi masalah kan. Pada kilajan nanti bakal apa tu anu dadi lek ida kun tapi kaumin pasohib khiyarahu wala tashabil ada fatudda ma'arroti awam lek kekancanan golek kanca sing apik kelakuane mergo lek kekancanan karo wong sing elek kelakuane fatudda ma'arroti ketularan sama nawar wong ati jago susu ya pengen wong moto susu ya pengen abang kudu nomor iki carane ngramal iki piye susu itu ya pengen ngramal pengen kudu nomor nek kaya makaten iki kan waqala hadu mali akhar min aina galta mau idatun wa ya senwataken bisa nih. Akhir kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.